Aku nyong. Rika. Jadi aku nyong, kamu Rika. Oh, kamu Rika. Ayo tebak apa Kang? Wis barang Kang. Iya orang kayak kue maksudnya kowe gue sama dengan Rika. Lu cari nyong. Jadi aku nyong. Lah ya nek nyong gue aku. Kowe Rika. Jadi Rika. Banting suwe-suwe. Oh galak tuh. Ora mudeng-mudeng Mas. Patuk munong, Patukmu sing nonong, pimumpluk, pipimu sing nyempluk, mbemu pis, lambemu sing tipis. lit mureng. Maunya apa? Ayo dijawab. Ayo contoh. Cepat. Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Kutril. Walang kekek. Malang kekek terus ya. Jamong. Timun siga. Walang kekek. Orek-orek. Elak. Tahlilan. Saya gak penakin. Ayo. Ayo, ntar. Ilah. Bisa no mangsane. Dijolak mangsane. Ayo. Contoh, joget ono Mas. Wes Mas. Gak iso. Salah diri kita Mas. Ayo. Ayo dibeti. Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iso. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Dung dung dung. La ilaha
iso tanggung jawab. Dia. Mbok mandek-mandek dindeke. Ora iso, susu awakmu sing tanggung jawab. Pon. Alah ora kompon piye. Dia. Salahmu. Ora. Salah kok dadak. Ayo, ben Mas Kangkok, tanggung jawab. Syukur, salahin. Sing marahi muni sapa? Ayo, jajal. Jajal, piye karepmu jajal? Kabeh wis kadung mbok jaluki kadung gelem kok. Ayo kowe. Ayo. Arep ning dineh kowe jajal. Jajal. Kowe iki mulakne to dindang. Ndang. Ngono lho, kabeh iki kudu muni. Kok iso. Ayo balik nih. Yuh kono. Ayo gone pira kuwi? Wong kok celintisan lho kok iso. Ayo. Tangan punten Gus. Iki ngeten niku lho. Oleh-oleh dagan nek celintisan. Lho, balekke ben ora ngrekasake. Bangsane. Ki, jangan. Sakarepmu. Kok nesu ki lho, kok iso mak mula to mamula kita Gus. Wong kanca-kanca ki melayani dijaluk apa wae iso kok. Iso jong. Heeh. Jajal-jajal dijo laras sampean. Iki balikke. Balikke kuwi. Ngono. Wong nyambut gawe iki mbok yo disiplin. Mikmu moto konti. Ngono. Kono. Balikke. Kok nek celintisan ngono kuwi, Ben. Lho, lah. Layak-layakan kuwi. Ben ngene. Lho, lah ngapa? Sing ngendang apik mblulus lho. Kuwi jenenge ngrekasake, ngono lho. Ayo dibalekke. Kuwi nggih nyambut gawe. Obahe paklirani pengendaline tukang ngendang kok iso mbok. Heeh, cara bus ki supire sing ngendang kuwi. Kok iso mangsane. Ayo, ngono tanggung jawab. Kowe iki yak-yakan bae kok. Nun sewu, Gus. Heeh. Dadi seniman ki saling menghormati dan saling melengkapi ngono lho. Ora kok terus ngono kuwi caramu. Panggone iki ditata. Ditata. Nyawamu ning kene. Ditata kuwi. Toto. Nah, ngono lak yo pas. Kae. Ya aneh. Oh kuwi kanggo cagake nggih to, Gus? Heeh. Blandare ning kono kok iso Kita buri. syukur aku. Mulakne aja sok yak-yakan karo pengrawe karo yoga. Ya lho syukur jiwu kok karepmu men tak guyu ngono. Ngono wong. Lan loro kuwi. Ngene iki ditimbali Kyai Ngrejo lho, kok ngisin-ngisini. Ayo ngene ndi dipaske gendang Jawa ndi? Kuwalen. Kleru. Ngene. Ya anu. Lho, ngono yo sik guyu kowe iki, genah salah sik guyu. Ha mbok nyuwun ngapura apa piye ngono? Wong genah salah kok cengengesan, ngenyek tukang ngendang kowe. Iya, ngenyek. Sing ngenyek gundulmu mengke-mengke.
Mangsane wong yo rene iki melu seneng, melu bahagia. Bahagia. Para-para pejabat yo lenggah, Ya. para punggawa agung dipun rawuhi. Tur disenguyung kabeh masyarakat wonten ing Rejo. Saestu Gus, mula ngeten iki melu seneng kula ora umum. Mbah Lurah ki leh nyeneng-nyenengke sedulure kaya ngene kuwi coba jajal. Mbah Lurah Imam. Lah nggih. Ngerti Pak? Wah, kalih Ngerti Pak Imam. kalih kula pun ngeten to, Bos. Lho. Ndi, Bos? Mbah Lurah genah ning mburi kae apa to? Ndi? Ning mburi kae lho, ning balai desa kok iso rumangsamu. Lah nyepaki apa-apane sapa sing nyepaki? Mbah Lurah Imam menika bakal apokat. Kok ngerti? Kok ngerti weh? Loh, saestu. Mbah Lurah itu yang bisa dinamakan, yang bisa menjadi contoh itu Mbah Lurah Ngerejo. Senajan tadi Mbah Lurah, tapi sik gelem dodol apokat. Oh iya. Ki anu ketake ya ngerti historinya kok. Loh iya no. Iya. Mbah Yai yo. Biyen mudin ya. Mudin. Oh berarti mek padha karo sampean ya? Iya aku mbiyen. Mbah yo nyalonke mudin nyapa kok ora sida? Ora sida aku nyalonne juru kunci mae demo dengenane. Lah mergo nggone beda kok iso. Beda, tapi lek Mbah Lurah Imam menika pun jos anu Pak Kangkong. Jos. Nggih saestu menika Mbah Lurah Ngerejo lan iki karwan sedaya Mbah Lurah sekecamatan Bagong menika sami nyengkuyung hajat ing dalu menika ing wonten ing Desa Ngerejo. Iki Ngerejo iki ade iki bolak-balik ning Bagong. Nggih. Ngerejo iki paribasane terakhir awake dhewe iki main ning kene iki. Leres. Dan ini harus menjadi tolak ukur. Pripun? Ngerejo iki kudu dicontoh. Ya ngene iki lho. Bersih desa nanggap wayang terus ene hadiah iki Ngerejo ngene iki lho. Ada kegiatan pagelaran wayang kulit. Ya, sik diweni Durpres. Sik nimbali dalang kondang kosok Solo to Karanganyar. Nggih. Sik diweni Sik Durpres. dhewe hadiah. Hadiah apa ki? TV selikur in gila hadiah Durpres iku. Kuwi ngene tukang syuting ngawur. Lah iki monitor e kok iso. Ini monitor ngono Dudu lho. hadiah iki. Sanes. Wah, kowe iki jan ngawur wae. Tak hadiah. Hadiah apa rumangsamu? Ki ora ono hadiah. Tapi dengan kesemangatannya masyarakat wonten ing Ngerejo menika saged katitik Gus. Nggih sing penting guyub rukune iki lho Lah Mas. ngene iku lho. Saestu jan. Ngeten iki nyancobi to Mas. Lah nggih. Lenggah wonten ngandhap dengan keikhlasan beliau-beliau yang menjadi penonton yang hebat. Tol. Iki ora nandhake kutha lan desa nanging saiki desa pun wis kaya kutha. Yang menghargai dengan tontonan dan budaya. Ngerejo menjadi catatan, maka dari itu Ibu Bupati ingkang rawi kala wau mengakui bahwa masyarakat Ngerejo yang selalu kondusif untuk menjadi penonton yang luar biasa. Oh nggih. Ini wong nyatane adem ayem ket sore ya gatekne kabeh. Saestu Gus, saestu. Mula ibu-ibu sing lenggah ngandhap wit barang ngoten kok ya nyenengke kek. Kayak turu sak sendene kepenak kek. Iya. Lah kaya ngeten iki cobi. Iya. Lah kayak wit oyote menungso tok kae. Ngantek Mbah Ngerejo ki. Untuk menanggulangi penonton sing antusias. Iki penonton mesti mbludak iki. Nggih. Ngantek ngombe cepai tandon niku ora Ngerejo ta mungkin. Kae iki pangupa jiwane pyayi kene. Wah, kowe iki jan ora ngerti kok. Mula Mbah Kepala Desa wonten ing kecamatan mriki, Pak. Mbah Imam. Mesti sampun sepuh, sampun yuswa sedaya. Nggih. Mula menika dipun pundhut nggen kasepuhanipun, Mas. Iya. Mulai kang lenggang-lenggahi waduh jan masalah, Mas. Lurah-lurah mriki nu grapyak semanak. Domongi kok. Tur nek duwe kekarepan, duwe krentek niku ora dadak semaya. Mesti dinyangi, Mas. Mula kaya panjenengan wau dipun panggih Mbah Lurah pundi? Kula lali aku momonge metuke aku arep nanggap aku. Niku asli, tahun ngarep mesti nanggap tenan. Nek angger kabeh pun mlumpuk. Mesti ketekan. Mula wong ki luwih becik duwe cita-cita tinimbang ora duwe cita-cita. Apapun cita-cita kita kalau sudah terkopi di dalam hati, insya Allah Gusti tetap ngijabahi, Mas. Amin. Raketang kuwi taune sok mundur 5 tahun kas. Nek lak tetep realisasi ngono lho. Dadi Mas Kluthuk iki pancen pun dadi pas lan trepipun sowan wonten Mbah Lurah Ngerejo. Mbah Imam Suban apa? Kowe rene ping pira ta? Loh, kula niku ngriki niku bolak-balik, Pak. Lah piye to iki? Mas Kangkong iki apa ora pirsa apa piye? Kluthuk nu wirawiri ngriki, Pak. Bakong niku kula iki meh nyasati sak setiap desa kula, Pak. Piye to sampean iki? Bakong iki. Kene iki maling akeh. Basa kulino nanggap kluthuk iki maling blas. Sepi, Pak. Lah terus malingnya aku biyen kok.
Palinge kene dhewe kok, Pak. Mboten. Kula kalian ngerti. Pak Imam Suyadi. Nggih. Ya. Mula Mbah Imam Suyadi menika Gel lah kok. nyapa, Mas? Dandan dekek ning gone PAUD iki lah. Loh justru ini dikembalikan kepada kita masa yang dulu. Masa kecil. Nah, ngono. Jedinge ra enek ya, Pak. Loh. Jeding gak enek iki jangan jadi masalah, ngono lho. Akhirnya aku mau metu nguyuh ning mburi truk. Heeh. Terus Bareng nguyuh truke mlaku. loh. Lah sampe yo mandek no. Ya tak tut ning ngene. Oh cah edan nek kuwi Mas. Oh jedinge akeh ning mburi kok. Lah iya ngono kuwi Ah, kok iya. kaya aku ning ngarep kuwi bise Mas Kangko kuwi. Langsung tak dim mau. Lah kok lampune duruk kuwi to Mas. Ya kaget aku mangsane. Lah mula alhamdulillah panitia Cikat Cakut Rengginas Trampil. Bener. Wis dagelan metu kopi nggih metu. Heeh. Niki Cikat Cakut Rengginas Trampil Mas. Iya. Niki yen ora panitia duwe ego pratikel ingkang Cikat Cakut Rengginas Trampil. Mboten mungkin ngeten iki. Bener. Wah, saestu Pak. Tolek nak nyambut gawe iki cak sacet. Loh, ngrecoi kopine asli Pak. Heeh. Man, Asli, Pak. Jagung tok. Mriki. Ya asli campuran. Lah ya kopi terus sambel jagung. Lah nggih, Ngono lho, Mas. ngoten. Ngono lho. Lah niki lak dalu tasakuran to Gus. Betul. Bersih Mula desa. Bersih desa piye ingkang lenggah sakmenten kathahipun Bersih menika. desa ya iso darani sedekah bumi. Nggih. Ya bener. Ngeten Mas Kangko. Piye? Piye. Ayo, apa iki? Lho, lah sampean arep ngomong apa? Ngomongke perkara bersih desa sedekah bumi. Sedekah bumi. Terus Nyapo kok ade iki manggon ning lapangan. sebab ada apa? Mergo lapangan ki nggone sing wiyan, nggone sing amba, Bawira. bawira sing bisa nglumpukne warga masyarakat. Alhamdulillah. Yen awake dhewe kudu gagas jejere wong Jawa, kuwi maneka warna Pak Kangko. Piye? Sedekah bumi. Iki kata-kata sedekah bumi, iki kata-kata yang diskriminasi. Kata-kata yang sepihak. Sejatine bumi ki maneka warna. Heeh. Ana bumi, ana lemah, ana siti, ana bantala lan ana sing diarani Lah ya pas. Lemah bumi, siti, bantala. Heeh. Kuwi artinya apa nek tegese Wonten dhewe? Pak Kangko. Oh. Bumi. Bumi. Bumi menika manggone ning Tegalan. Heeh. Tegese bumi ki angger ditanduri tebu ki bakal semi. Nggih. Mergo jenenge bumi. Bumi. Bantala. Bantala kuwi apa? Bantala ki manggone ning ratan. Ning dalan. Ning dalan. Heeh. Mergo dilewati ban kuwi kudu rata, yen ra rata bakal nelo. Oh iya. Manggone ning ratan. Mula diarani Bantala. Heeh. Nek Lemah ki manggone ning perumahan. kok saged Kalem-kalem besok bakal dadi omah. mula diarani Lemah. Gone ning perumahan. Ning perumahan. Ana sing ngarani siti. Siti ki manggone ning kuburan. Kok iso? Mergo siti ki isine wong mati. Dadi bumi lemah bantala lan siti kuwi beda-beda jenenge ya beda-beda nggone. Gone. Ngoten lho Mas Kangko. Oh bener. Lho saestu niki. Heeh. Niki sing diarani non sewu. Bersih desa. Desane ngrejo. Ngrejo ki kata ki biasane ada iki ngrame ki golek nggon sing rame. Rame. Ya, Saking ramene diarani Rame. ngrejo. Ngrejo ki saking ngrejone diarani ngrejo. Ya. Dadi desa ngrejo iki ora sadya maneka warna, ngrejo ki salah satu bentuk barometer utawa percontohan warga masyarakat sing besok dadi desa sing ngrejo ki ya ngrejo mriki niki. Alhamdulillah. Mulane wis pas Mbah Lurah asmane sinten? Pak Imam Imam. Suyadi. Pak Imam ki lek ade ngrasuk agama Islam ki manggone ning ngarep Di depan di sendiri. depan sendiri. Dadi wis pas yen Pak Imam ki dadi bapak kepala desa, dadi pemimpin, dadi nggon sing nang ngarep mimpin warga masyarakate. Dadi yen nggon tatanan kelurahan Iya. utawa desa Kepala desa. Lan pas jenenge Pak Imam. mergo imam kuwi pemimpin. Pemimpin. Mulane Pak Imam ki iso dadi pemimpin desa, insyaallah akan bisa menjadi desa ngrejo, desa sing murah sandang pangan tuwing papan, desa sing gemah ripah loh jinau. Lah dalah. Berarti Mas Kangko ini bisa dinamakan pemimpin. Nah, Ya, aku dijenengke imam nek ngono. Aku posisi ning ngarep dhewe lho. Arep kok ngono. sampean ki dalang, Pak. Lho, jare imam. Imam ki lek tratrapan ana ing manembah marang Gusti kang murbeng dumadi, tapi lek babakan kabudayan jenengan ing bengi iki dadi ning layang, iki ning ngarep dhewe jenengan darani dalang. Oh. Lah dalang lak ya imam to. Wong iki sing dadi pengarepe para Pimpinane wiyaga. bolo-bolo iki. Nah, ngono.
Dalang ki saka tembung ngudal piwulang dadi jenengan ki ngwehi piwulang marang yoga lan marang waranggana ing dalu menika Pak Kangko. Ngoten lho Pak Kangko. Oh ngono. Nggih Pak Kangko. Loh. Berarti dalang kuwi apa? Ngudal piwulang. Loh. Kupingmu bosok ya jane iki. Lho ora maksudnya ki ya pas ngono. Pak Imam. Karakus Black. Bapak Imam? Wonge gedhe dhuwur. Loh. Kleru. Sampeyan lah nek ngono ki berarti wibawa gagah no. Wah, mlaku kira-kira lek jejer kowe ya. Nggih. Kowe kira-kira sak pundake kowe. Lho. Pak Imam iki. Pak Lurah Imam ki. Pak Lurah Ngerjo iki. Lah aku terarung ketemu kok, Mas. Gedhe dhuwur wonge. Tenanan po. Loh. Saestu to, Gus? Piyayine minggil ngoten to, ageng. Lah kuwi takon kuwi sing ngomong kuwi no. Kowe tenan apa ora? Gedhe dhuwur wonge. Loh. Kuwi 10 tahun kepungkur. Tapi begitu mikir masyarakat akhirnya cilik. Lah, apa hubungannya mikir masyarakat cilik lho lambemu wis kok. Ya kabeh kuwi kena diarani ora sah nyawang raga, ora sah nyawang rupa, ning disawang tenaga. Mula tenagane Mbah Lurah ki senajan to sepuh ning lak ngedap-ngedapi to, Mas. Iya. Lho, ngoten lho. Loh, lek sepuhe urung terlalu sepuh beliaunya. Urung. Heeh, ning semangatnya luar biasa, dipercaya masyarakat untuk memimpin nang kerja nyatane ya bisa. Loh. Iki lho, berarti Mbah Lurah iso diarani 3K. 3K ki apa? Kaku, kenceng, tur kuat. Lagi. Niki, Pak. Kaku kenceng kuat. Kaku, kenceng, tur kuat. Ki nek werdine. Nggih no, nek wis dadi lurah kaya Mbah Imam. Niki yen nitik pyaine mesti ora duwe jiwa sing kaku. Mesti pyaine lembah manah. Mergo cilik ngono lho. Dadi wong cilik biasanya pemikirannya tidak terlalu panjang tapi pendek. Ya. Meminit dalam pemikiran semaksimal mungkin. Ya. Mula kaku, kenceng leh nyekel anggaran. Mula nek wis dadi pemimpin, dadi pejabat, kuwi kudu kenceng-kenceng tenan leh nyekel duit. Mergo kuwi duwite wong pirang-pirang. Duwite wong akeh. Pertanggungjawabannya juga berat. Leres, Pak. Iki lho. Kaku kenceng tur kuat. Insyaallah muga-muga Mbah Lurah Imam kuat mikir wargane, kuat bangun desane, insyaallah maju kabeh perekonomiane. Tepuk tangan untuk Pak Imam. Amin nggih. Iki lho, Pak. Awakmu apa? 3K. Yen aku 3C. Wah, apa kuwi? Cekatan, cerdas, tur cilik. Cekatan, cerdas, tur cilik. Ah iki jenengan tahu Gus, jenengan tahu cobi. Ya. Lek mau wis diberdekne to, kaku kenceng kuat ki mau. Nek kowe cekatan ki tegese? Cekatan ki sebagai lurah kudu cekatan. Mana masyarakat yang membutuhkan insyaallah akan merespon. Wo, dadi sikap tanggap. Sikap tanggap. 24 jam. Iya lho. HP iki lho Mbak Lurah. Kino sewu diceket ning kuping. Loh, tapi di mode pesawat. Kok mode pesawat ora kena kok iso mangsane. Cerdas. Alhamdulillah Mbak Lurah menika cerdas. Iya. Cilik tegese beliaunya itu berangkat dari wong cilik, nyatane saiki udah di kepala desa ora bakal ninggalke babat bobot lan bibite. Lah alhamdulillah. Lah rungokno. Lah sing terakhir cilik. Lah ya cilik ku lho kupingmu bosok jane kok. Cilik ki mergo mbiyen berangkat dadi wong cilik, mulane ora lali babat bibit lan bobote. Berarti cekatan, cerdas, cilik. Weh, elok. Loh, berarti nek sampean pira kuwi? 3. 3C. Aku nggawe 3S. 3S apa? Sregep, srawung lan sedekah. Enek, Pak. Enek. Nek wis dadi lurah, sregep apa srawung? Sambang. Nggih, sambang, sambung. Srawung. Betul. Lah nek wis sapa kuwi? Sambung, sumbang, sambang, njur sregep, Pak. Sregep tegese? Sregep nu tegese aja eman. Karo wargane ya langlung. Iya. Sing ketelu sedekah. Sedekah. Wong sedekah aja mikir propirane insyaallah apa sing ditokke mesti dibalekke. 3 apa mau? 3S, Pak. Iki metune 3M. Apa kuwi? 3M. Lah iya apa kuwi? Manut, terus mimpin, karo maju. Wah, apik iki. Manut, mimpin, maju. Manut karo warga masyarakate, mimpin masyarakate, dimen maju masyarakate. Loh. Ayo, kowe nggih digawe neh. Lah kowe wis cekel kok iso mangsane. Ayo, apa neh kowe? Loh, ya digolekke no. Apa? Ya mesti ketemu no. Digawe. 3L. Apa kuwi? Loh, kepiye to sampean iki? Lilo, langkah, lamun. Loh. Lilo iki tegese kuwi mau ikhlas. Aja duwe pamrih. Nek wis dadi pejabat ya tetep gelem srawung karo masyarakat. Ki lilo. Terus apa neh?
langkah ke depan bagaimana untuk mensukseskan kemajuan Desa Ngrejo. Betul. Lamun aja sok gampang meneng. Lurah kudu inovatif, produktif dan kreatif. Loh iki Iki sik metu neh. apa kuwi? 3K. 3K apa kuwi? Komunikasi, kreatif dan kondusif. Wah, apa iki? Jajal tak deloki jalur. Komunikasi kudu komunikasi karo masyarakate, kreatif dadi lurah kudu kreatif, kondusif keamanane ya kondusif. Loh, berarti nek sampean 3K aku 1B. Apa kuwi? Bayaran. Sing penting aku iki. Silakan mikir kowe. Bangsane. Diomongne. Kula kersanipun gayeng. Heeh. Kalau wau wonten Mbah Inggi, Mbah Inggi. Nggih, Nggih. Pak. Pokoke Mbah Lurah. Betul. kula niku nyasate niku meh ben dina teng Bakung, Pak. Dagel ning kene. Dodol apokat. Lah Oh, ya ya ora dagel, kaya Pak. kene iki apokat ya apokate Iya, dhewe iya, rumangsamu. Kersanipun Mbah Inggi atau Nggih. Mbah Lurah berkahi wonten panggung pensiun. Siap, monggo, monggo. Dadi- Nek wis posisi limbukan ngene sing ngatur Pun, Pak. situasi kowe wong loro. Nasional. Ah, iya. Nasional. Ya. Iya, iya. Sapa? Mbah Lurah. Balurah sapa? Mbah sapa kuwi? Sapa? Mbah Imam. Oh iya iya. Lah, Ah. Mbah Imam biasa lak sawung karo sampean. Coba Mbak Imam jajal. ini Mbak Imam ini. Loh, golekno ning pawon kono lho, ngono ngracik wedang bumbuh kok iso. Wo sik ngladeni ke lho. Sinten? Bapak polisi. Oh, Bapak TNI Polri. Iya, sing Wah, ngladeni iki mau. alhamdulillah, alhamdulillah. Pak Imam ini memang kedekatannya karo jajaran TNI Polri ku dekat. Loh. Lah sampean nyapa kok klambimu dek iki rambok nggih. Dinggi apa? Loh, klambi polisi dek iki. Karnaval sumben. Lah wis dijajal dek iki to, Mas. Kula anu Mas, kersanipun gayeng niki dipun selani genting nggih. Nggih, siap. Kula panjenengan niku lak namung pelaku seni. Betul. Dadi ben sak kepenake awake dhewe nyambut gawe. Ah, iya. Ngaten. Ngambil. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Kota ndi? Kota kene nang kerja no. Kira iki desa kota. Lah ini lak kaya kutha kok iso. Ayo kene, Mbak. Nah, saya mau tamasya keliling-liling kota. Asik. Satu. Apa sudah, Mbak? Terus ngopo dek kok kon ngedekne sinden iki? Loh, Kok kenal apa? Loh lah nek Iki bakul pindang pangi iki jaki. pindah pangi mangsamu ya dudu kok iso. Heeh. Mbok ya menghormati. Nah, nek urung kenal ya kenalan kono. Ah niki lho wong niki pun WA kula e. Weh, WA piye? Jo SDN sing NMR loro engko CDK Aki ngono. Apa kuwi? Sinden sing nomor loro cedekno aku leh. Oh, sing WA kluthuk. WA kluthuk. Heeh, kluthuk bales ira. Mboten paketan kuntek apa. Weh jane ngono kuwi ya aku jebles kok iso mangsamu. Ya ini yang menjadi kriteria seorang wanita yang bisa bekti kali Kyai Kakung. Kok iso? Angger kok wong wedok batuke ombo, rabi. Wow. Wong Kok wedok ki alesane apa bathuk ombok kok kono rabi? wong wedok ki nek batuke ombo mesti ngirit. Mesti botak. Botak ndasmu kuwi. Mesti ngirit, Pak. Heeh, Ngirit apa? Pemikir masa depan keluarga. Ya. Mulai yang botake tengah kene mesti pemikir masa depan. Heeh. Tapi nek botake nggon pas Dhuwur sik dhuwur ya. Unyang-unyang. Unyang-unyang. Ha. Iki mesti wong wedok sing seneng ahli jikir. Oh iya iya iya. Ngono, Pak. Berarti lek botak emburi, Pak. Botak mburi menatap masa lalu bukan menatap masa depan. Ya. Bojo ki botak tok Pak Ndas. Ah, kayak kena bronkitis. Penyakit. Siap Oh, tok, no. siap tok bojoku siap tok. Nah, delokan nek sinden gawe cunduk mentol siji. Iki Iki. berarti tahu wis rabi. Loh, sudah menikah. Tapi nek sinden nggak pakai ini masa-masa menuju ke masa-masa pacaran. Heeh. Nek umpama sunduk mentule loro, Hah? berarti rumah tangganya dia sudah menuju ke dua
sesi dalam pernikahan. Oh ya. Tapi harus sinden rambutnya. Up. Berarti nek cunduk mentule 15 wis bojo ping 15. Loh, ora Waduh, ngono. iki dudu wong kene iki omongane iki. Kepiye? Wop, cunduk mentol kene wong kudu Lho iki pancen jawab diuji kok saka Brangkulon kok mangsane. Kenapa mundur-mundur? Mau maju-maju ngemek-ngemek. Kulo. Bareng yang ngomong mundur-mundur. Wong lanang ku sing gagah. Iki kon gagah piye buku iki etes ram lho iki. lho. Malah wong wedok etes ini nyenengke. Nyenengne apa bojoku iki etes melarane tanggane kok. Akhirnya wong lihat paido nek nggon tak paido. Saya ndelik ra tau metu sik. Lah kuwi sing etes lambene kok iso Nyong main di nyong. nyong ki aku. Nah, Nah, Lah yo nyong iki ya. Nyong Rika. Rika. Oh, jenengmu Rika. Rika ki kowe iki. wis iri kabeh kowe. Jadi aku nyong. Lah, Loh, lah kok pengen nyong ya? Lah. Nyong ki aku, Rika ki kowe. lah itu kowe Mas. Aku nyong. Rika. Rika. Nah, Jadi aku nyong, kamu Rika. Oh, Ya. kamu Rika. Ayo tebak apa Kang? Wis barang Kang. Iya orang kayak kowe maksudnya kowe kuwi sama dengan Rika. Lu cari nyong. San. Jadi aku nyong. Lah ya nek nyong kowe aku. Kowe Rika. Jadi Rika. Banting suwe-suwe. Oh, galak tuh iki. Ora mudeng-mudeng Mas. Pancen bener nek iki bentuke kaya budeng iki bener. Udah matamu iki. Mas nyong jenenge. Nyong ki lho, nyong. Nyong ki kiye? Oh, kiye cilik. Nyong ki aku. Jadi aku nyong. Masale mbasake iki lho. kok Berarti iso nek kowe nyong aku nyong berarti dagelan iki diunyong. Angel kok omongan Kenalan dingin. Ya, ya, Sampean ya. kan urung kenalan karo nyong. Ya, ya, ya. Ngerti. Wong kene ya mestine urung ngerti Ya, karo ya, ya, bener. nyong. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu Sinden jenengmu. banget. Jenengmu sapa, Nduk? Chandra Ayu Waryani. Wah, Kok nggih Waria barang? Kok nggih Waria bahaya we? Ya nang apa Waria bahaya? Berarti gak wedok we? Wedon asli. oh nek wedok kuwi nek lagune lho kowe kok ora ngerti. Kowe pancen ayu. Coba at. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iya, iso ta? Eman-eman tenan. Yen ayumu kanggo obralan. Ora lah. Obral-obral janji. Jaremu kepengen mukti. Bareng suke bondo. Banjur lali apa-apa. Dangdut. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman-eman tenan yen ayu mbok alan. Obral janji. Jaremu kepengen mukti. Bareng suke bondo. Banjur lali apa-apa. Bos. Atuk munong Patukmu sing nonong, pimumpluk pipimu sing nyempluk, mbemu pis lambemu sing tipis. lit mureng. Maunya apa? Ayo dijawab. Ayo dong Cepat. Ora wani jo. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman tenan yen ayu mbok obralan. Obral janji. Jaremu kepengen bukti. Barang suke bondo. Banjur lali apa-apa. Mas penak to Mas Kangko. Penak. Atuk munong Patukmu sing nonong, api mumpluk pipimu sing nyempluk, enggut mutis janggutmu sing nyadis. lit mureng. Aku kuwi ra roh kuwi aku. Loh, wong pelagune kepenak kok. Penak. Piye to kowe iki? Iso we. Loh, lah kenapa tidak? Tuk munong, Bathukmu sing nonong. Mas Kangko. Apa? Pimumpluk, Pipimu sing nyempluk. mbemu pis, Lambemu sing tipe. let mureng, Eh, let mureng. kulitmu sing
ireng. Lit mureng. Kulit Mas Luduk. Lit. Kulit. Lit. Kulit. Duduk silit ta? Mesti. Duduk kuwi ta? Tajak mesti anu kok kowe iki kok Wis iso. aku rawani ya. Oh, lah iku kudu digoleki to. Yen waro kupu ya. Aja dicekel. Yen waro sinden sing ayu. Sing obah ngisore udel. Ya apa? Dengkul. Jarene ketan. Jabule telo. Ra bisa pisan Kok kleru sindene Mas Kangko. Cahyaning bulan nrajang pucuk ing cemara. Cemara. Aku selali iki. Cahyaning bulan nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran tak krangkul kleru ibu maratua. Banyu bengawan sinorot cahyaning bulan. Enak-enak pacaran awakku dislentak jaran. Ngisor wetela Kok ana jangkrik kluthuk turu ning jaba raiku ditilat kire. jero kurungan. Ana kutute. Mas Kangko yen rasarungan. Ayo apa Mas Kangko? Disawang ketok apa nih? Lah ketok apa kok iso mangkane? Kaget apa-apa nggih street tok, nggih street. Kowe iki yo seje kok penemumu kok iso. Dik tembangnya yang agak-agak wis lo ya, Dik. Kamu Saya ngikut kamu aja, Dik. sembarang kamu, nembang apa? Anu Kayak seperti ini. Banyumas ya, Banyumasan ya. Oh, lengger to. Madiun Ngawi, nggih nggih. Oh, nggih. Apa? Apa Mas? Oke. Oh, alah lah kek. Oke, Madiun. Oh, iya. Raden ono kayak ngono ari-arine kluthuk. Oh, iki ya. Ari-arine kluthuk kuwi nek rambut Raden awake Awake panas. mana-mana. Iya, sik kayak ono nawala Mas. Ana nawala, tapi iki klasik kok, Mas. Oh, ngoten, betul apa? Nggih, nyuwun sewu ki dalang nggih. Kanthi tulisan menika nyuwun dipun nggih, nyuwun gending mat-matan ulur kambang minggahipun Sinom Marijata, Laras Lindro. Nggih. Gending menika kula tujakaken, kula aturaken dumateng para sedaya priyantun-priyantun usia lanjut utawa lansia. Tuh, Pak. Mugi Anda dadosaken panglipur. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun saking Bapak Markus Talam. Anu Pak, yen pangapunten iki uler kambang urung iso dipinangkani iki enek uler keket. Kolor jalane nglentak gasmu iso. Cene sapro Mas Doro. Sini. Ya. Apa lagune? Madiun Ngawi, permintaan dari Besti. Ya. Apa sih? Bisa nyanyi ora? Iso. Jajal ral disit. Gumbalak. Oke. Sik, mengko sik. Iki lak lanange loro. Nggih. Kudune wedok ya loro. Oh, bebas ya, Pak? Iya, bebas. Jadi bebas. Gen berpasang-pasangan. Pak Kangko. Anon. Niki sing apik siji kula dume wong loro. Lho apa muat? Niki kula tugel tel. Aduh. Menengah ke atas mengke bagiane Mas Jok Luduk. Ah. Terus menengah ke bawah bagiane kula Pak Jok Lidik. Lah aku mosok rambut wae pantai. Pantai Pantai kan ya penting Iso to. mangsane. Tinggo mancing kan ya jos. Niki goleki. Ano? Siap. Jadi, Kene jadi. Dik, kene Dik, kene Dik, kene Dik. Jadi, Mas. Ayo. Hah? Sing di Cepak iki kok. Mbak Retno Congpe. Wah, Ayo Mbak Ini Retno. anu disambut pakai anu loh Mas. Ah. Tuh, disambut pakai kayak itu loh, kayak ngundang Sundar Bolong. Kayak ngundang penyanyi ibu kota ngono loh. Oh, MC. Heeh, di Oh, MC nih. di MC. Temen aku kalau nggak di MC ini kok mangan karpet. Jadi kudu di MC ini dingin. Ayo, manut. jaan Mas. jaan. Cempe. MC ini sing apik sing ikhlas. Mati. Jangan dipapak aja ya. Gandengen tangane to. Yo, nah. ngono. Mulai ngoro wedok siji tok nggih rebutan wong loro ki kurang prayoga. Peh. Sinden loro jangan gandengne kula ale Mas Kluthuk. Modele kaya bal bekel kabeh. Nyeneng nih. Malah aku mbok gandeng nih karo supir tebu tumpak oyot. Gandengen coba. Iya, Pe. Mbak Cumpe, jalan-jalan nyangking apa itu, Mbak? Aduh. Ya Allah. Menengke. Jan, awakmu malah kuru to, Pe? Awakmu lara ya, Pe? Lara?
Lho iya ta. Ah. Ketok iki kencing manis saiki. Boten wis sehat kok mangsane. Coba Mas Kote sak, Bro. Yen aku kangen Jongpe. kangen karo sliramu tak sayang fotomu neng kamarku yen aku kangen karo sliramu tak belai-belai rambutmu tak belai-belai pundakmu terus tak odot ilatmu. apa mboten ilate bareng Lebet bosok. Masa ilate diodot. ora pas apa kowe Yen pancene Sri kowe manten leset ndang bali yo aku kangen setengah mati. Mas Emang aku sering bombok? Aku termasuk Sri Gundul. wah wong lagune terminal Medun Ngawi iso Sri Minggat. Dek, kamu bisa menyuarakan ya? Coba Dek. Ya. Apa kowe? Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Gak ilang loh Mas, coba yang itu. Ayo. Dikasih ketipung bisa? Kowe iki dadi apa? Maju ta? Ayo. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang gundulmu ning atiku. Gak aku sing jen. Ya cok kok gundulmu ya. Timbang untumu? Ya berarti untukku gundul lah ngono. Alah, Mbak Ida Laila Latul Ya. Qadar ya iso. Lho. Ana di Colaras digaweke terminal Medun Ngawi Jobi. Ya, Dek, ya. sama rada maju ke Coba, depan. kayak apa? Sekat, Bro. Ya. Masa ide maju ora? Ya coba. Ayo. Sudah, terima kasih. Kamu jangan jauh-jauh dariku ya, Dek. Iya, sayangku. Nggih. Nanti kalau kamu pulang, kamu nanti tak jemput ya. Iya, makasih Atau ya. nanti baru Aku- sama saya. Aku mau jemput pakai apa? Kowe langsung minggat to ya, Nduk ya. Kamu itu namanya Mbok sing harmonis sing romantis ngono karo wong pasangan ki. Dek, kalau Heeh, nanti, kaya kalau sebelahmu kae lho. kalau nanti habis tak Golek liyane, liyane. jemput, kamu kira-kira untuk makan malam apa, Dek? Aku pengen bebek goreng. Kamu kalau bebek goreng, aku tak burung dada goreng ya, Dek. Jadi kita nanti serumah makan gitu Iya, ya. iya, Makan malam. Sop balungan. Ada dagingnya enggak? Balungan omah. Dadi sampean ate yo Mangan soko. Kamu Mbok jangan sing sampai, romantis to. Kalau. jangan sampai minum yang Lihat, manis-manis ya, Dek. Nanti tak juskan apukat aja. Makasih. Biar kondisi fisikmu Biar dalam kesehatanmu sehat ya. sehat. Aku pengen minum pokari. aja pokari. Iku lara awakmu mimik sing panas aja sing adem ya. Banyu radiator. Modern nanti aku modern. Kamu gak jelas. Anu Dek, nanti kalau kita Bosok. malam kemalaman, kamu mau tidur di mana? Aa tak ngikut aja. Pokoknya aku pengen hotel yang ada air panasnya itu loh. Aduh, kamu langsung mandi air panas. Biar capeknya Iya, hilang. iya. Ya, minimal losmen mas. Aja losmen awakmu bubuk sing anget-anget ya. Mana? Nek kebon tebu. Tadi belesem ning kono kaya gemak. Dadi Kok anget. sia-sia toh sampean? Besok pagi lari pagi ya, Dek. Iya kita berdua ya lari Iya. pagi ya. Lari Gitu pagi. ya. Besok lari pagi go linggis ya. Biar mangkat nyolong kuwi. Banyak los melayu. Ya. Jongpe jan Alhamdulillah. Kalau anak Mamundut. Oh, saking jenengan. Lah, padha yogane request lagu. Oh. Oh, no, ya. Apa saka-saka Jok? Duduk. Iso maca apa ora? Aja cengenges. Oh, saking
Iso maca apa ora? Iku lho lek buntul dhewe kaya pocongan iki lho aku ya. Heeh. Loh, ini suratnya dibaca dulu, Bos. Oke, siap. Makasih. Sekatur Pak anu disukaken saking kula Pak Muhammad Saifullah. Alhamdulillah. Pak Oh, Mahmud Bapak Muhammad Saifullah. Menika nyuwun lelagon selendang biru kagem penyemangat hati. NB Pipa Gading menika kagem panjenengan matur sembah nuwun. Oh, nggih. Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, siap matur sembah nuwun. Menika saking tresnane kalian jenengan Mas. Oh, lah aku ndek iki karo awakmu to ning nggon ning pati ya. Nggih. Aku ya diparingi pipa glo ora percaya tak gawa. Diparingi nggih. Kuwi ya diparingi. Ya lho iki ijik iki. Oh, alah pipane. Lah niki Dewi king pati nggih digawani sungu, Pak. Sungu apa? Dingge pipane gegeden akhire baleke. Oh, Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, nggih. Makasih. Pak Muhammad Saifullah ki mesti wong iki jenenge Muhammad ki salate terenten gitu. Nggih, saking sregepe salat subuh kuwi petang rakaat kok. Ya, gini sih. Nggih, pun derek jenengan Bos wis. Heeh. Ya. Mbok menawa Mbak Lurah so, Mbak. Monggo Pak, mbok menawi wonten ingkang nyumbangaken suwanten. Mbak Lurah. Mbak Lurah monggo. Mau ujik yahene kok iki santai wae. Mbak Lurah. Go, Mbak. Dung banteng, Mbak Lurah. Sing luwih hafal kowe wong aku arang-arang sobo rene kok. Lo ali kabeh lho, Mbah. Ngisor wingi lho kok iso. Lah iki dung banteng, Mbak Lurah dung banteng, Mbak Lurah tumpak oyot. Tumpak oyot. Monggo, Mbak. Tumpak kepuh barang ya kene, tumpak oyot, tumpak kepuh. Nggih. Kula Tumpak. wis lali kabeh kula niku dalu niki wis kowe. Niki Monggo sing kersa pindah wonten panganggungan mbok menawi kepengin duet kelawan Waranggono. kalih ngerantos, Bos. Ngenteni apa? Lah niki ngenteni tumpak oyot. Oh ya. Karena beliau-beliau ini pengen menikmati, Iya. terus kula penyan total malam hari ini untuk Hiburan, menghandle semuanya. Oke, siap. Selendang biru. Oh, iki ana Waranggono sing saka kene dhewe Buduwi, terus Nggih. Birgita, terus Dita, terus Mayang, terus sapa sebelah kae? Wiwi, terus Chandra Ayu, sapa? Ora ketok kok kene. Diajeng Chandra. Nah, terus cara Chandra ngapak ki mau. Nah, sing mau pilih sing ndi, Jo? Loh, derek jenengan opo? Ana sing prawan, ana sing rondo, ana sing wis duwe bojo. Sing geleman. Oh ya, anu ya, sing saka Kediri ya, ki isih gadis isih nona. Sinten niku? Nduk sapa jenenge? Birgita Ayu. Yo, coba support musik Mas. Yuk, kaya ngomong. Birgita Ayu dari kota Kediri. Takonono Kediri ning endi, Mas? Wong loro ki lak dagelan profesional. Wis suwe lek mundagel. Iso mbedakne ora? Sinden sing wis dibojo karo sing je prawan. Iso mbedakne ora? Bah lah nek kula nitik nggih saking anu Mas. Saking pawakanipun. Pawakane piye? Angger kok bangkeane mbembeng berarti wis omah-omah. Oh. Niku nek kula lho nggih. Ah. Duka nek Mas Luduk. Lek kula delok saka mripate, Mas. Mripate piye? Biasane mripate niku lek blalak-blalak niku sok kala sik gadis. Terus Tapi lek rodok sayup ngoten niku sik wis duwe anak. Kok anake akeh niku wis gak kuat melek, Pak. ora lah mbiyen bojomu mbiyen ya mbok tester. Tak tester yen. Nuwun sewu Mas Kang. Perawan kalih wis duwe bojo niku gampang kok anu tese niku. Pokoke nyepaki blumbang. Dijak renang kowe angger lek wis cemplungne blumbang banyune anteng niku mesti perawan. Perawan. Nggih. Lah lek wis rabi niku mesti ana blekuduk-blekuduke, Pak. Wow. Cemplungke blung. Cemplungne blum mak blekuduk niku sik ndek anak siji berarti niku. Wow. Nggih. Cemplungke meneh. Belum anake papat iku mesti mak blekuduke rada banter. Oh iya. Lah bojomu mbiyen ya ngono kuwi ya? Bojoku mbiyen tak tes, Pak. Heeh. Tak cemplungne bleng banyune anteng, Pak. Berarti perawan tak rabi niku. Iya. Oh, iya. Lah kok tak tinggal mingker 2 menit lah kok gebros banyune. Dipek bojoku wis tahu. Dol. Bojoku wis Ditakoni asal mulane iki mergo iki Kediri. Oh, Kediri nu nggih tahu, Pak. Oh nggih. Pak. mau ndi? Kediri. Anak biyen kok jenenge bir iki nyapa kok? Bir iki apa mergo
Saman biyen ki bapak ki gawe pas ngunjuk bir apa piye? Lho, Asma Ki Narya Joko. Iya. Lah iki kenano iki Asma Ki Nama Joko. membawa doa itu. Aku malah rong tau ngerti, rong tau mengorek keterangane saka Kok gawe inisial bir lho, kata-kata bir lho. Bir Gita. Heeh. Ya toh, Apa, Gita ki musik. Iya. Bir ki mendem toh. Heeh. Pakku kayak pas karaoke mendem terus gawe aku. Oh, alah Jadinya kayak berarti gini iki. ibumu purel berarti. Mboten Ora ya? Gak. Kak ya, ya. Anaknya Ora. jenenge ya crispy. Anaknya jenenge crispy ya roti. Crispy. Nggih, mboten. Oh, bir kita ya, Dek ya. Kuwi Pakai- dia anak jenenge tap apa greensen ngono ya? Bir Gita Ayu Oh, Bir loh, Gita Ayu, iya, iya. jawanya toh. Gak aku gak ngenyek, Bang. Iya ya. takonono Jo kuwi Kediri ning endi Jo? Jadi ndi nang bir? Semampir. Semampir. Omahmu iki Heeh. layakno jenengmu bir kita. Lah nyapa toh? Semampir kok. Lah nyapa toh? Kuwi nggone cah nakal. Lah aku ning kono ki nganu kok jualan. Aku ki pengusaha ning Semampir. Aja salah sangka sampean. Ah itu mbok gebyauya kok mangsamu. Dodol ta ngono. Heeh, total. Dodol pakan manuk. Tahu. Lah tahunnya sing nutuli manuk kuwi. Ngono. Ya. Pakai gamelan atau musik, Pak? Anu Gus. Pakai gamelan atau Campur sari. Campur sari kok Campur ngawur. sari. Ya. Kembangin apa, Bang? Eh? Apa lagumu? Lagu yang viral kemarin ya, Pak. Apa kuwi? Wirang, Pak. Wirang. Iso, Oh, ya? wirang. Wirang, ngerti ra? Iso ora, aku ora tahu aku. Heeh. Marai banyak lagu tadi sore sudah keluar semua. Ya, oke, laras itu, Pak. siap. Ya. Coba dok, jajan dok, sak pira, Dok? Sing ndi kuwi aku orang tahu. Wirang ki lagu Banyuwangenan apa lagu Jawa? Alah. Wirang ki lagu India. Ki piye India piye Wirang? Wih. Dirasik ya Cak Bir, viral. Mudeng apa? Ha mergo iki piye kene iki ya sing njaluk lagu ya mung siji tok. Engko iso diaturke nggon gara-gara mergo anu nuwun sewu nek nggon bangsa ular kambang Sinom ki lak patute wis ngancik. Itu wae. Lah engko nek enom Sik perawan penak tak delokno lambemu sik gilapno. Bojoku wis lambene meletek Pak San. Kayak apa kok kowe iki meletek? ya Sigar ngantek kok irung. Kuwi kuwi. Iyalah. Iki jek anu lho Tuk. Dalam Pak. Isih di masa kuliah perkuliahan. Isih kuliah Dadi lagi? heeh, isih semester 6 ya. Bir ya? Semester akhir, Pak. Akhir ya. Oh iya. Semester 8 berarti ya. Ora, wis meh wisuda punya kok. Anu skripsi tapi ya. Wis meh wisuda. Iya. Jo, iki nek ora dioplos iki engko kurang cara ramuan, kurang becik. Nggih, Bos. Iki mau bar musik, lah saiki khusus gamelan. Nah, mergo pandemen budaya niku kathah, ana sing seneng musik, ana sing seneng gamelan. Nggih. Nah, kebetulan malam hari ini ada sinden yang dari Banyuwangi asli. Sinten? Loh, Dita Intawati itu Banyuwangi asli, men dimidhangetke mergo carane luk nyuwara kuwi pesisir. beda karo anu. Nah. Nggih. Nah, ayo Duk, Dit, ngatekon Duk. Nah, iki kan dibawani cara Banyuwangenan, engko sing jegleng kowe wong loro gentenan. Nggih. Oh, ngono. Siji desa mawa cara Betul. gedhe lakuning patet. Heeh. Ki asli dilairke ana ing ngendi? Njajak ya. Nggih. Njajak Banyuwangi. Jajak. Jajak ki Ngerti, Mas? Jajak roh. Berarti lahirmu ki mbiyen dijejek. Jajak ki etan genteng. Nggih. Nah, Dengare nek melu ki mau. lho kepiye to? Lho kuwi anakku wedok kok ngawur. Oh, lah wis. Sing ngarani nderek ngen. Nderek ngen. Melu terus. Melu terus. Duh, berarti aku sing tak salah dudu awakmu. Aku nyalang bunghar ning ngene. Nyawang sapa Burini ya? Bunghar. Layakno kowe kakek nyang bunggar tagenmu keri. Cari tekmu. Lah men saya seger suasanane. Nah, jatuhke cara Banyuwangenan. Lah, engko dijenglengke ya. Aku njaluk kendang Banyuwangenan enek to. Konten. Ayo Mas Gogo. Ayo Mas. Nah, Banyuwangenan coba. Liya men asli sing nembang yo asli bocah Banyuwangi, kendange yo asli saka Banyuwangi gen iso klop, iso gathuk. Nek jenggleng sing tenanan lho. Ah. Pengendange Banyuwangi nganti wira tenanan wetengmu diseni radio nggo. Ya. Tah iki. Iya. Ndi to iki? Ya. Iki to. Wih Mas Nugroho. Saka Banyu Tulungagung. Oh iya. Lah iya entuk Banyu Tulungagung. Iya.
Ya ganti toto sik kendange mergo Sampun. jenenge kendang iki beda karo kendang Jawa. Nek Jawa ki temumpang ana ing rancakane kendang Banyuwangi kudu dipangku. So ben nek menunjukkan jiwa nasionalisme iki ora usah gendera ngepo templekan stiker. Ah terus Kene kayak cagak berarti ketok niku. ketok lek. Ini biasanya mulai sekitar tanggal 17 Agustus sinden-sinden iki kene kabeh ditempleki merah putih kabeh. Oh nggih, nggih. Heeh, ya. Wah kula dingin ngoten kula tak templeki karo nggo nutupi jerawat. Ngoten. Oh. Niki benjing pas. Rai 17 Pas rai tak buntul gendera sampean. arep dicet mbung. Heeh. Eta. Coba kaya apa? Mampiat mayong ngono kae. Yo, siap-siap kanca-kanca bagian jegleng. Wis siap, Gu? Sego pecele pedes ora? Pedes ya. Terus kok Ya. tadi lah. Tadi lah. Suarane Pelaco, elah Mas Suaranco. kok dengaren iso? Tuh, langsung iringannya kok kenal pote pick up gitu. Kayak iki jagangane Oh, arti. jaket tak kira lagi aransemen ki ngono to. Lu cek. Oh. Gandeng Apa? Aku nyama kok guyang guyui. Aku asine gila. Aja meneh kok kowe gila. Aku dhewe lho ngocoe jijik aku asline. Nyerah ambiai nusan tara Pelayo, emane. Nambah terus. Sing dhuwur kluduk. Satu lagi lompatan Mas Kluduk. Lho. Lagi. Kalem eta. Oh iya. Aduh yo. pianyu Oh ya, gerak nih. Jangan bos, jangan bos. Gawan nih. Aduh. Asik. Weh. Weh. kenang wetan Ayo tuh. Lho. Mek weh dah. Lho. Yo lho. toke ayan. Apa diperiksane apa piye? Baru neng monitor malah kayak anak nyambi ya. Lor Terus. lan kidul halasangkar Aslo. hang kaliwat liwat Wes. Bah kene sowen lebih Mas.
Biar kelihatan totalitas. Total. Pengendangnya Banyuwangi, terus presidennya juga Banyuwangi, lawakmu Banyuara. Ayo coba. Tapi harus tahu Ya, ya. usia dong, kita sudah tua. Iya, enggak apa-apa, tapi kan Ini- energi. Selendum. Oh no. Belambiangan Aja, yuk. Aja takon susah seneng bisa. tanah India Gumelaring Gumelyaring Taman Sari Sari Nusantara Melambiangan Kerajaan Banyuwangi, yo. Musiknya ngetuni gamelan. Ya, yo coba kaya apa? Yuk. Dia Bos. Go. Kerajaan Banyuwangi Raina bengi sing tau sapi lanang wadon kang nekani yang Longgoreng pasiran sambur-samburian geretoman manuk-manuk saliwarian
Ya. Pancene jenenge tarian cara Banyuwangen iki menguras tenaga dan menguras stamina. Stamina. Lah iya dijawabne stamina. Iya iya iya. Heeh. Apa mengke-mengke? Pancen nggih kedah Apa? jaga stamina. Mboten wonten toya to, Pak. Sing bener iki toya. Mboten wonten toya. Mau sing ngono ngadeg sapa? Ana Chandra. Sapa jenenge? Diajeng Chandra karo Wiwi Irnawati juga belum. Wah, ya. Mayang juga. Wiwi juga. Mayang. Loro-loro sik. Loro-loro sik. Loro-loro sik. Oke. Ya, ya diaturi jumeneng. Alah. Ya. Ya, diajeng Chandra karo si Mayang. Dah alah iki. Tak teni. Ya, Mayang Anjarsari. Yuk, gaya mbok. Tio. Kudune iki Ngapa? Waranggana iki begitu ngadeg iki kan ya kok kula lagune napa Mas ngono. Ya kok sik lak ya ngenteni kuwi musike mandeg sik to ya. Ya enggak malu begitu anu kan sampean kudune jawe lagu. Dipun aturi napa? Mbak Chandra kali Mbak Mayang to. Ah. Kudune awam jawe lagu. Iki lagune apa to Mas ngono. Cincin. Saiki Kudune lah wae, ngono. saiki ya. Ora ngono. Lah kok mau lek kok Tekoke piye? lek nguyuh ya aku. Lah bang ya kudu nguyu apa kudu dimpet? Ya bener, ndak marake penyakit. Ya. Kok dadi kencing koral. Iki ana sing nyuwun mau lho, lagune apa Sendang Sendang biru apa sendang biru. ki mau. Ha. Yang Mayang. Ya Mas. Galak yang. Nyolong jajanku kok kowe. Galak. Mas Lutuk ki lagi seneng-seneng nglumpukke jajanan tanggapan. Bangun omah soalé. Ora. Ora dinggo Ya, tujuan tukang. ngopeni. Ora didol ning nggon anu. Keringan. Akringan. Tak dol ning ngono. Lan iku lek enek suguhan ngoten nggih ngeten iki to. Heeh. Lawon ngeten iki. Iki daging langsung kula dikresek, Pak. Heeh, terus Pengen kok kula sunduki. Ya layak. Layak diweki pecel mau ora gelem mbok Ora gelem. maem jebul mbak dai kresek. Lah, kok. lah kuwi cara kulupane gak di soki sambel go mulai harus deh. Tak butuh kopi. Nggih urap-urap. Jajan ora? Apa? Dendang biru iki lho, apa-apa. Oh iya. Dendang biru. Lagune Selendang Biru. Selendang sutra kuning. Udu sing kuwi. Betul. Ayo. Mayang saka Bluro, Loro, diajeng Chandra saka Tuban. Tuban ya? Tuban. Nggih, Tuban. Sampeyan aku ning Tuban. Ah, ya. nyapa nih Tuban. Mancing. Nah, kuwi titisane Sri Huning mesti kok Tuban ya, Duk. Oh, alah niki ta iki. Ah, ya. Cek ana Budwi, cek ana Nggih. Wiwi. Nah, ya. Siap, Bu. Ya. Sebelah Wiwi sapa? Ora enek. Oh ya. Ah. Tontonan iki wae. Ayo. Ya. Cek Wiwi. Aku Wiwi karo Budwi, ayo. Mbak Dwi karo Wiwi iki berarti karo Ah. gonggongan karo gong suwuk. Ya, gogong. Kok bar iki mbajutke lakon. Wah. Nomor piro to, Wi? Hah? Kok delok mic nomor piro iki nomormu piro? Nomor 4 Mas. Oh iya iya. Ya. Ya. Iki ana sing nyuwun lagon walaupun sore mau wis diaturke. Ning diaturke meneh di season limbukan. Nah, ana sing nyuwun lagon iki Kitir Sumilir. Nah, nggih saking Kediri Mas Kangko nggih diaturke sedaya para warga masyarakat wonten ing Rejo, Mbakung, Blitar, Jawa Timur. Sesuk ya ketemu meneh karo Mas Joklitik Joklutuk ana ing Magerwojo. Ya. Loh, Pak. Niki dalu to, Pak? Iya. Ya. Masa tahun ngarep ya sesuk to. Ya. Ya, coba. Ya. Ya. Coba kan gamelane katut ya, Ca. Nah, ya. Iya. Ya, coba kaya apa? Mangga. Mas Kangko, Nggih, dalem. sembah nuwun sanget. Nggih. Kunjuk dumateng sedaya Piyai Agung wonten ing Rejo. Nggih. Mbah Kung, Mbak Kong, Mbak Min. Lumeber Mbah Lurah, Ya, ya. Imam, Nggih. sedaya perangkatipun. Kula panjenengan namung nilakaken gung panuwun ingkang tanpa upami. Siap. Wondene berkah lan barokahipun lumintu dumateng kula lan panjenengan. Nggih. Insyaallah
pikantuk ridho lan hidayah lan sedaya warga masyarakat ing dalu menika tansah kinemulana kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Mbak beliau wonten klajengatun nyuwun pangapunten Mas. Siap Mas Jo. Bensin dalu sambung malih. Sambung malih wonten Pager Waja. Kalih matur nuwun kanca-kanca pengrawit. Nggih. Kula pun disini istagen. Wah, ya. Bangun. Kupat lepet betul adus selamat Gus. Siap. Nggih. Makasih. Ya. Sampai jumpa besok pagi ya. Besok lagi oke. Iya.